Ayo Dek, tabel 13 loh Dek. Tabel 13. Bapak Sugeng siang. Sing kersane bapake menapa? Hamba Allah. Guys, Sugeng ramu para tamu Pak De Pardi. Jogete sakniki napa mangke? Mangke. Iya. Pak Demesre sing rawuh. Mung sakmene pungkasane kali katresnanmu wis bejane yen aku ditinggal bebujanku. Pak Demesre kepranan barengkan durung kenyataan. Mbaknya ini saya Honda Yusuf. Pak Jemen, maka Pak Jemen. Om Sunar. Berkah barokah. Mas Dodo. Mung samene pungkasane kali katresnanku. Tiga sekawan. Mau nyatane yen aku ditinggal bebujanku. Barokah barokah masku. Yen mulane aku ra wis kondo. Aku wis lan ora kondo donya. Man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan. Ninggal katresnan. Biar Rizka Kose aja kesusu. Mas Mesno wis urung kedare. Bablaske ninggal katresnan. Ninggal katresnan Mas. Anu ben melorot sik makeme Pak No. Ben unjuk es sik, kopi sik. Nah, soalnya niku dugi sonten Mas. Dugi dalu pokoknya Mas Mesno. Ben anu Pak No. Le nyiapke ben soyok rodok suwe dadine diengko-engko bae. Om Misno, Om Yadi sak rombongan. Nggih, Sugeng Rawuh saking Ancol lanjut Mas Min. Keluarga besar Ancol pun dugi sedaya menika Pak Jepin. Pak Sarmo, wah wis komplit pokok iki. Iki juragan kabeh ya Pak No. Wah. Oke siap. Oke, bendahar sih. Ya bablaskin tinggal katresnan. Mbaknya ini
Bocah gini piye? Ini bude-bude. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Sahabat karo sapa budhe-budhe cantik suwon rino lan sampai bawah Gusti ya, urut juga kene. Assalamualaikum. Ya. Bapak Dik. Tahu nono, winda nono. Tak tangi. Neng pucu ing tresno. Udah pasti toh, Bude. Ojo lali Bude gini. Matur nuwun. Wes gelem tak sing Bude mana? Aku tangane bae. Sampai bawah. Sampai bawah. Orang kaya Pak No. Orang kaya. Orang kaya. Urut rene. Aku kene. Uti kualat kowe karo Uti kualat kowe kok. Uti nyuwun sewu Uti. Kualat kowe karo Uti kok yo samu. Nangis sakjroning atiku. Nangis ketok. Bujuragan sahabat karo sapa bujuragan bujuragan sing rawuh orang kaya titolan mugi-mugi Gusti njok sangu mak mama mama lho gak nyameli piye to Pak bisa kaya bae. Nunggone buke. Buke ger. Weh, alhamdulillah. Orang kaya. Garwane wong liya Mas. Matur nuwun buke. Tahu nono, winda nono. Tak anteni. Sak pucuk ing tresno sembah nuwun. Lali janjine Mas. Lali janjine. Aja lali pawon.
Apa? Pak De Ustad kok digoyang. Lah wis maringi lho, Dek. SMS trambalesi. Yen tak telepon malah tok pateni. Matur sembah nuwun. Mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mandi tak ciwel ciwel Mas Bambang sampun iya yang 3 belum iya tenang kue kualat karo Uti sumpah kue kualat kue karo Uti setunggal kalih 3 dereng Pak De matur nuwun nggih niki lali janjine diputer Diriska yang Uti calim aku wis ngomong kue kualat karo Uti kok kue kualat yang Uti salim sih. Derek muji mugi tansah pinaringan sehat. Pak No. Dirgo yuswa awet sepuh. Uti geser sampingnya. Lah iya maksudku yo ngono lho, Dik. Bu, nyuwun sewu niki dalem betakne tasih nggih. Kowe iki kok yo ngerti wae lho. Pak De matur nuwun nggih. Sembah nuwun pokoke sedaya pinaringan sehat. Semuanya matur sembah nuwun. Ya Allah ayu-ayune Pak No. Cebrangan kae urung lho, Dik. Ayo rono kae yuk. Sik kayak urung ono hilale Pak No. Enak ayo ta wis to. Hilale urung ketok. Ya janjane komeneng ngendi gelagatmu sajak nyupriani. Ayo rene, Dik. Hatiku suci. Nyebrang. Nyebrang. Untuk keluarga besar Ari Santri Tunggal, untuk pembayaran di depan ya, Dek. Iya. Tugas es krim. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nanti lingsir srengenge aneh kene aku nunggu kowe sembah nuwun Bapak nggih sembah nuwun kita informasikan dulu buat seluruh anggota Arisan Tritunggal. Untuk seluruh anggota Tritunggal, Arisan Tritunggal, untuk pembayaran dimohon di depan nggih, di depan mie ayam. Di depan gerobak mie ayam untuk pembayaran Arisan Tritunggal. Monggo, kowe pas bayar urung Pak No? Oh nggih Pak Sarmo. Nggih, siap. Om Rudi, Bude siapkan nggih. Nah. Senyumnya Om Rudi loh, Dek. Mempesona tuh Pak No. Iya tutup. Senyum-senyum wis nyiapne saweran. Ya genah aromane gitu. Ya.
Janje. Pak No. Iki mesti kok ngomong dasar tuyul. Jegul. Pak Geger genah dasar tuyul. Janjane kowe neng ngendi. Gelagaku. Kusik. Saja mbok Kiryani. Atiku susana. Seger deh. Pantesan kecek-kecek. Mas wis no, ayo Mas. Aja semen lamang bagus tresnaku pikiran bakal ayu rasane aku kali iso sumanding ana ing sisihmu Semar Mulya nunggu kowe bali bagus papuncanaku Aruti sampai bawah Ade Sunamis Ade Sunamis wayanganmu ngeridu atiku ayo Ade Sunamis iya asal aduh iya kowe bali rasa kangen ora bisa mari mong sliramu kang bisa nambani
bablas kene napa niki, Pak? Pak Mes bunda campilut. Bunda-bunda cantik. Monggo. Bu, hae Bu. Oh, garwane wong liya. Oh, nggih. Nggih, kapilut riyen, bar kapilut garwane wong liya. Monggo. Aja semelang Garwane wong liya sik. Sandy Vivo, sehat-sehat nggih. Monggo. Hujanku ento wengi mung tak impi. Asae bola cokek. Aku ora Sampai telah. Sampai mong sliramu pepujan ning ati. Angel Pak. Nek Pak. Pak Rudi hae. Ayo lebokke, Pak. Puput no. Puput ayo lebokke. Ning apa sliramu teko ninggal aku ayo tanpa dosa wong liya. Asik, Pak Wisnu, goyang cokek. Aku wis kebat. Sampai bawah, sampai bawah. Nang ati, kumpul gawe lara.
kapilut. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku terus tegulah nyuwun ngapura. Sawah sapa ngendut tekan omah atiku wis lamun bisa jajagetan mbak bablasne podang kuning. Podang kuning budhe ngersake telingsingan. Nggih, podang kuning telingsingan oke. Ula sawah sapa ngendut datan owah atiku wis dadi sahibaku ngerasaku
Paguyuban Arisan Tritunggal monggo. Puput, diam semuanya. Ini amanah dari Bu Yadi. Pak Yadi suruh manggil Pak Yadi. Lagune manis. Pak Yadi. Barang sampun papanggih. Ayo dia Mariska. Aku cendota kebangetan. Bukunya hilang kunan. Alhamdulillah. Tambah manis matur nuwun Pak Yadi ora kelem lambe yen mesem manis sing ngungkuli matu ibu pecantik kaya bisa ngrantake jantung Pak Demon maju Pak Demon monggo ayo Bude Pak Geger matur suwun ngalor ngidul Bude matur nuwun gawan gendul iya kembang melati dek dironce-ronceng setengah mati dek aku naksir kowe sudah maringi Sojo Pak Yadi pupusan nelongso memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat eko watahe wong lanang pupusan nelongso ya tetap berdiri semua.
Pak Demen, monggo Pak De. Nadyan aku bocah gunung ora susah kakek nganggo bingung yen to pancen tresno aku ayo mari temang pancen ise dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku aja nganti gawe-gawe kesele pokoknya kose. Jan, Sing penting ya ben kesel. iki dengkule Mbak Tutik iki jan lho. Iya, piye? Otot kawat tulang mesin. Ngandani. Ayo lebokke. Apa Balene yo. Iya. Bu Bu Sulia monggo. Ana latar padha lelungguhan kegojekan karo Iya. Sekop-sekop, sekop-sekop, sekop-sekop. Aso. Matur sebanuwun bosku. Awan kabel Made. Matur sun. Pak Deger. Ayo Mas, ayo. Bocah gunung Asa. adoh banget dunungku ora susah aku bingung yen to pancen tresno aku Pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ora orane yen ayo masih dodol lakon perpisahan karo aku. Ayo Pak Geger. Iya. ojo nganti gawe-gawe gelo dina dina bento ing rupedo Mas yo. nyuwun bablasne gagat enjang. Oke, siap. Yo. apa kowe ra Gagat enjang masih. Kelangan Om Demak. Om Selia sembah nuwun.
tika amanku daya. Hae. Yo bar iki wis leren asar sih. Selamat sore Di Alfi. Mbak Kucir, sugeng sonten Mbak Kucir. Gagah tenjang wanci bangun bungon terus ngalamun bungon saya mantep ngagung teas maneng Gusti moho asih saya tika